Wono ing samping tengen kula. Nami Mbak Saraswati. Saraswati nek karo Saras 008 terus dulur gitu. Tua kula. Oh tuwa jenengan. Kacek pinten tahun? Pinten wis lali. Oh ya wis, sesuk nek lunga digawa umure ben eling ya. Nggih lah lali umure dhewe. Jenengan kelingan umure jenengan pira? Eling aku. Pira, Mas? 42. Tua berarti. Nah, wis tuwa, makane lemes. Lemes. Golek opring, tuwa ki saya atos malah. Aku nek pring, aku kok. Oh iya kan. Apa kowe duwe pring? Anu kroyot. Dapurane belek banget. Sijine Mas Gatot. Daleme saking pundi? Kula saking Mangunan. Mangunan. Oh, Selo Pamira. Dlingo, Oh, Mas. Dlingo nggih bener berarti. Sero salah. Sok tahu. Lah kan ngetes berarti eling tenan romahe ngono lho. Dadi nek wong kleru ki rek kepiye carane nutupi laku wirang ngono. Nggih, Selo Pamira. Nggih Mangunan. Mangunan nggih matur nuwun. Lajeng Mbak Neti. Nggih, pripun? Saking Saking mriko. Oh, mriko. Nggih. Legu ndi wau nika? Mriko apa mriko ya? Mriko. Kula saking minggir. Oh, minggir, mbok nengah. Mboten mawon. Minggir iki jeneng Ndak desa kok. Oh, saking minggir tak kono mbok nengah aku. Minggir Sleman. Oh, Mas. minggir Sleman. Oh, Tengah ki wis jero kok ya. Oh, tengah jero to. Tengah wis kebak, Mas. Ya wis kebak. Ngatuwa. Minangkani pamundutan saka Pak Mujiono ki ngersake gubuk asmara. Gubuk asmara. Gandeng ming sithik ya dibawani ya, pocong. Ya Mbak Neti. Nyingkar Suarane halus Kak Mbak Neti. Ayo jumbuh karo uda wedanane. Minggir mon halus dan nek nengah gitu. wiwit tane nyingkar nyingkor gentosan Pak. Ayo gentenan. Bar saka minggir terus neng Mangunan. Aduh banget yo pindah. Lingsem yen ke mutan Ya terus no. lelampahan kang Yo coba Mangunan karo minggir nek bareng piye? Yo ketemune nang Megiri. Mangunan karo minggir Sleman bareng kan ketemune ten Megiri mengki coba. Tresno tulus nadyaneng bok terangane kodene metu kopi iki gubuk asmara lah ngerti mau gubuk asmara sik. Wong Lah niki basan gubuk asmara kopine metu lah ngerti mau ki gek gubuk asmara sik ya to. Wingi pancen wis jame wis metu kok ya. Oh, ya menten iki jame metu to. Wah, kula cuk lagi wiwit. Yo gandeng Mbak Neti karo Mbak Saras Wisbawa sing buka celuk Mbak Ika, monggo Mbak Ika. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak golek nang cagak kebak tulisan
semangat totot. Wong Iki semangat. Semangat. Oh, ngono lho. Lha aku tuh ora semangat nguring-nguring. Iki urut rene iki. Iya. Catetan sak. Sing cetha, Cetha cakepan iki. Catetan sak. Piye anu sing geseh iki kono lho. Catetan sak jroning iring ana. Nek ora gelem ngiringi ya kurep ana, Mas. Dikon ngiringi. Aduh. Catetan sak jroning ati. Diatan luntur saya mareh hati. Aku kowe dadi karmo mergo leren neng kubuk asmara. Semangat Mbak Neti karo Mbak Saras. Nggih, Pak, kedah Elok tenan. Semangat. Jos. Yuk, Dirapoke yo. Yuk, sinten? Ya bareng wae dirapoke. Ji, roh lu. Catetan sajroning ati. Datan luntur saya meraati. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubuk sah siji sah meneh. Apa meneh? Sah, nek sah gek ngedhukke mleh. Wah, nek sah-sah iki saka sing nyawer iki tok caoske. Nyo Mbak Saras karo Mbak Neti nyo. Mbak Saras karo Mbak Neti. Ora Lho, iki mah pira 150 75 sing duduk selawe gek dinehi. Kok enak banget. Nggih. Bayaran nang bar nyanyi. Heeh, nah ya umum nek bar nyanyi iki bayaran. Lah iya. Aku kayak kok nampa dhisik. Kowe napa sik gak ki nyanyi? Heeh. Wah kuwi jenenge nyebrak. Ora iso bedake bayaran karo sebrakan. Sampeyan ora kena meri iki Mbak Ika mergo beneran saiki wong sing nimbali sing kagungan dalem dhewe. Nah, Ora kena meri nek sinden-sinden saweran. Ora kena meri to. aku ora meri wong aku ya ditanggung jawab wingi Pak Pratiwa sing ngebel. Ki monggo lagi usum jagungan Giri Purwa ki kita wis. Heeh. Ya, mbacut ki meneh. Nggih, Ana napa, Pak? sing ngersake podang kuning karo caping gunung. Saking penjenengane Pak Bari Pranatacara wis nyawer 50.000. Alhamdulillah. Gandeng liyane 200 do nyatus iki 50 ngersake podang kuning karo caping gunung wis podang kuning wae. Nggih. Sapa yo Mbak Ika dicaosi wong iki mau Mbak Ika ya durung nembang sing kira-kira duet karo Mas Jarno. Ayo Kak. Ayo. Mumpung kowe nggo klambi abang ya tembange podang kuning, ayo Kak. Kok ora
gathuk. Tahu gathuk kongslet kok. Iki ya nyuwun pangapunten Mas Gatot. Ngapunten karo para lenggah. Nek sawetara iki mau ana gangguan teknis. Ya. Wong jane ya wis tak lunasi ke sore mau ning mbok menawa pancen ya lagi ana gangguan wong sing jenengane nyambut gawe iki ya pancen ora jek. Sing baku aku wis netepi kewajibanku, aku wis ngesahi. Ya muga-muga tetep apik sak teruse. Ya. Ayo Mbak Ika podang kuning. Oh nggih. Agem bawa mboten? Nganggo ora apa-apa wong ora suwe kok le. Ya. Ngaku dhewe. Kok ya langsung Ngaku dhewe Pak Geter. Ayo bapak wong ora suwe kok. Maksude iki bawane iki ora suwe banget, durasine ngono lho. Lah nek bawane kesuwen teneh le nembang dilu mengke Lho nek Asmaradana iki rak ya ping pirang larik to. Oh nggih ding. Lali, aku pikir aku kok adomen to yen. Neno. Natyan wujud temong paksi agawitalining branta Gugipun tenggane Pak mantan camat. Oh nggih ta. Pak Cahyadi Sunarno menika lenggah wonten. Sugeng kula katur. Sehat selalu nggih, Pak. Halus manis wirah Tenggane pangarsa seni wilayah Giripurwa menika sinten wonten Mbah Wasya. Wah nggih Mbah Wasya pun tak aturake mau. Nggih Mbah Wasya iki pokoke senine luar biasa pokoke untuk seni budaya sesuai namanya Wasya. Apa itu? Sak wayah-wayah siap yo. Siap. Ora mung Pak Wasya, Wasya ya nunggoni iki. Oh nggih to. Komplit niku dadi. Komplit nggih. Bos iki jenenge. Si podang jana Neno ibu bunga engah tiku nyanding bisa dadi tombo matur nuwun Mbak Ika lanjut di langgamke ya mengko sawuse rampung podang kuning aku tak genti ngunggahke anakku gading putrane almarhum Kisena Nugroho ya ngono dadi kabeh ya ben do ngrasake wong anakku gading ya diarep-arep mengko sawise anakku gading iki mengko karo ngedeke Yu Prastiwi ben mbacutke lakone ya Mbak Ika esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran nang goleki sing tak sayang babang-babang miterang kan aku goleki ora krasa esuk awan nganti wangi manem yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning apa jangan tak rindik saka katongan sarwing oceh dheweke ngalih bensokan tak jaluk kok aja
pedang kuning agawe pikirku kombe Sleret-ireng nak sawang tambah manise Ibu bunga yen nglakon nyanding slirane ora bakal hatiku kagiwang liya yen si podang tutut hati kepranan ora mendok hatiku san sayang putra tak seranani sun pikat punote loyoran anggone iseng tak sayang ngobeng-ngobeng ngobeng mikir anggone gonggoleki ora krasa esuk awak nganti wangi mane yen nganti iya kan leyak yang tak sawang mesok neng apa temang jangan tak rindik saka katongan sarwi ngoceh lakane danggone ora bakal hatiku kaki bang liya yen si podang hati kebran ora mendok ora mendok hatiku san sayan putra tak seranani asranane sepigatku tebeno Nggih, nuwun sewu, kula nyuwun keplokipun kagem Mas Gading. Nah, dulur-dulur, wow, luar biasa. ya Nggih. selamat malam Malam, Mas. Selamat malam. Sugeng dalu Mbak Ika. Nggih, Sugeng sugeng dalu. Iki Mas napa Pak D, Mbak? Siwa. Siwa Gatot. Oh, nggih nggih nggih. Mas anu Pak ngoten mawon, Pak. Oke, Pak. Nggih, penak Pak ngoten. Nggih. Ben ketone wis kula niku duwe anak. Nggih. Nggih dadi Pak. Pak niki. Piye kowe gumun? Bagus to? Gandeng to? Ya wis. Ora kok takon. wes cukup apa jenenge ya mengagumi Nah, cukup mengagumi lho sa namun ora kena batin lho sa delok Mas Gading iki kala menjingi karo munggah medun ngono. Riyen sok didusi kok kula nek kalih Mbak Orisa. Oh, jenengan riyen sok didusi. Nggih, saniki barang. Saniki pakai elene ngosoki telaten mboten. Telaten. Sip. kowe iki ora sok ngono kuwi Lah, kepiye? isih di bawah umur Hah? masih di bawah umur Justru cara kertas ki ayu gek do ditulisi gek men kebak tulisane kok ya. oh ngono Kan cepet kok mungkin di atas umur. iya Sehat selalu ya Mas Gading. Nggih. Sugeng rawuh Siap. wonten Giri Purwosari. Nggih. sudah lulus iki Mas Sampun. Gading Sampun. lanjut kuliah Kuliah. Jos, bagus. aja ngrungokke karo omongane Mas Kisben ya iki menjerumuskanmu harus tetap semangat belajar dulu pacaran Oke. ki kena tapi ora kena neko-neko Weh. Nggih. Aku nek kula seneng neko-neko e. Nggih, ya sing penting nah sing neko-neko sing hati-hati ngono kuwi. Nah, sangel iki Tuh Mas, bener tuh Mas. Kan ngopo-ngopo kudu ngati-hati bener Lah, tuh Mas. nggih. Lah iya. Mas Lingga ki olah gurumu to kuwi gurumu to lah ngene kok. Wah,
Wes. Lah ngopo? Mas Lingga iki lho gurune. Lah Mas Lingga mau ngendika apa? Pakai sarung, pakai sarung. Lah gur sarung kuwi ra apa-apa lah nyetane ning omah saben wong nang yundi sarung kok. Lah ngopo hubungane? Parjo iki malah dikecethake. Masa dicethake. Oh nek kuwi ora saben omah duwe. Apa nggonamu kae nganti Nggih semen. Nggih. Nun sewu kala mau tesih pamrutan lagon-lagon tesih mboten Bu? Nggih, tesih enten bajing loncat. Nggih bajing loncat saking Nggih. keluarga. Nggih. Terus napa meneh Pak Mas? Liwung. Liwung mongko wajib Bu Prastiwi. Nggih, nggih penutupan mengke. Oh, Iki bajing nggih. loncat riyin. Oh bajing loncat. Nggih. Dadi mengke sing liwunge tinggi penutupan. Nggih. Niki bajing loncat sinten Mas? Mang. Mbak Ayu. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Nggih. iya Mbak Ayu. Ndi? Ayo. Ndi ki? Ndi? Ayo yuk ngadeg neh. Ayo, wis kowe mau bojomu bar Mbak, disepoti, pramen Cok. genti balas dendam, Mbak. Ayo. Semangat. Semangat. Obah iki sing rada trengginas ngono lho, ben rada kuru awake. Piye ngendi sing obah? Leopa ki rada trenggiling. Kene tok. Obah. Cek, cek. Cek. Kurang seru, Mas. Sing ndi sing? Diangkat miki sing pin. Nah niki Mas. Cek, cek. Coba gue iki. Hah? Wes. Oh, wis. Nah, wis, oke. Sing dikersake saking keluarga menika bajing loncat. Bajing loncat. Monggo nika Loncat. mbok pilih wedalipun Sing dadi ceket-ceket. bajinge sapa? Hah? Ah nika Aku nika sing ngrebab. Ora apa-apa le. Ora apa-apa. Apa-apa aku ikhlas. Lanjutkan le. ora masalah, Mas. Apa-apa. Enggak apa-apa. Sing penting poin wae ora apa-apa aku. Iki anggere dikei rokok wis meneng kok iki. Ora sida ngajar. Ah wis Mbak mau Mbak wis tak nira. Ayo wis to aku yo dijaluki bangetan tenan iki suwan jenenge iki. Sopo-sopo terus dijaluki. Kapokmu kan. Dalang pengemis. Sapa? Bojoku. Heeh. Ngemis. Heeh. Pancen. Kowe tak kudune kowe iki bela. Kudune iki bela. Heeh. Iya nu. Lopot. Angel iki. Monggo niki Apa-apa. Ora salah mak ada kira weruh apa ya? Lah iya lho, kok mau pas dungkluk kono kuwi rogoh-rogoh lho yuk. Ora nyawang aku Lah lho iya. bojone lho. Mak ngene-ngene. Wong lanang dadi kok kowe kaya panas. Iya Lah panas. mbokmu ki merem men, ra weruh lek kene mak-mak. Halo wis bacot weruh kok ya. Oh, bacot weruh. Bacot weruh ki ora merem. Ora. Wah, iki angel iki bacot weruh ki ora merem ngene iki. Nah, aku malah bacot merem gara roh ya, kowe malah bacot ora merem gitu iki. Kewalian ya berarti. Ora, aku ora merem kok. Kowe pengen balas dendam apa piye? Hah? Pengen balas dendam? Piye? Tak goleke Parjo apa piye? Luweh tuwa. Kowe nek sing iso uripmu bahagia bendina eneng ngene. Hah. Lasio. Iso bahagia bendina. Lah iso. Wow. Saiki ternake kambing saya akeh luar sugih biasa. Wah, tenan. Seru Piye yuk moto. dijolke? Ora apa-apa. Mosok Jolke wedhus ngono aku ya ora biru wedhus ngono. malah gampang kok wis ratenane. Ngger niki wis li. Wis li. Iya. Iya, Mbak. Niki langsungan apa Langsung pripun? apa nggih, langsung Bapak? mawon. Langsung Oh, wedale langsung. soal iki. Bawa. Monggo Mas. Iya. Wey.
Nggih, pun sah Mas Gading sing bajing nonton saking keluarga, Pak. Saking keluarga. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Matur nuwun. Nggih. Sampun. Sampun. Sampun nggih. Sampun. Nggih. Nyuwun pamit. Nggih. Nggih. Ajeng ten pundi? Sampun. Ajeng ten mriki.
Oh mriki. Nggih, Ajeng, sampun nggih. Sampun ki. Sampun Mas Sampun, Gading. sampun. Pamite ora rampung-rampung ki Iki kebit. njaluk sangu. Ayo. Kode iki lho Kode Mas Gading iki lho. Kode. ditangoni. Oh. Mas Gading. Niki wau lagune bajing loncat Mas Gading. Moas. Nggih. Moas. Mas Nggih. Gading. Heh. Kok rokok to? Ya ora apa-apa engko Aja, Ding. dijolke ning warung. Aja. Heh. Kari sithik. Ya, Entah, kayak nggih, ketoke nggih, moko nggih, rokoke nggih. kesenengane bojomu. Niki Mbak. Iki glo-glo. Saya amplopan iki. Oh. Oh, Terus saya alhamdulillah. Ha iki amplop. Ya amplop petok ning kok. Iya ta. Kepiye? Wis, gawanan mulih kono. Ikon kok mulai. Heeh. Alhamdulillah leneng isine. Waduh. Nya isine donga pangestu gek kanan mulih kono. Tiwas bali meneh. Alah. Lah apa to isine donga pangestu? Nggih, matur nuwun. Ya Allah, bojone Kisban. Cilik ya saiki. Cantik. Nggih. Awake wis cilik. Olahraga. Oh, mbok ragati. Oh, elok. Kok apa yo? Iki hasil sekolah live TikTok iki. Oh, iki direwangi bendina live TikTok. Mula ya aku. Mergane ora dinafkahi. Aku no. Oh, le omong. Waton nyata ta, Mas? Aku lho yo saiki jel-jel live TikTok. Patang jamim alhamdulillah itu 0,01 dolar. Ora pedhot gurungku. Itu 0,01 dolar Mas kon iki. Tenan, lowong Mas. Sing penting berusaha. Entuk mawar siji terus 1000 rupiah. Aku seneng ku ye mawar. Dan saya lha kok ora tambah. 1000 Lowong wis lowong. Bijang nek live TikTok Mas, kula TikToknya jenengan apa Mas? Mengki tak anu tak follow. Mboten gadah TikTok ya. Oh mboten. Mboten. Facebook. Facebook gadah nek Facebook malahan. Napa Mas? Ah mboten ngertos lali. Wah, piye ta iki? Kek Piye ta iki? Facebooke dhewe ora ngerti. Aja-aja kek nomor WA-ne jenengan ki ambak, jenengan ki lali. Lali. Duh, lara njaluk sapa iki aku? Tekoni jenenge lali ora? Hah? Jenenge lali ora? Jenengmu sapa kon? Oh, jelas nek kowe eling to ya. Masa? Sing lali ki ra endi ki mau sapa ki mau. Lali karo omahe ki mau lho sapa? Iki lho glo. Nggih. Semangat Mas Gading, Nggih, sudah semangat. lulus SMKI Nggih. sekarang. Wah, tetap Ampun. berkarya. Nggih. Untuk pedalangan Indonesia, tepuk tangan. Wah, ngoten berikan semangat ngene iki. Nggih, Iki aku ngene iki muga-muga esuk jawil meneh ngono lho paling ngono. pasti. Besok nek ra dijawil ya tak jawil. Tenan mboten ajeng hitungan Mas kalih jenengan kula. Wis tenan. Ora hitungan aku wis. Tenan, yakin? Mengko hitungan Estu. admine mawon. Lah hitungan kali admine mawon. Nggih, pripun iki tasih Ah nggih wonten? niki tesih enten liwung. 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 Bupras. Nggih, Bupras bidadari surga. Wuh, apa? Bidadari surga. Bidadari surga. Wah, lah niki. Nggih, monggo Bu Bidadari. Nggih, mboten ngasta bonggol gedange sisan monggo. Tinggi nglewung mengke ra butuh capluk-caplukan ngoten. Sepot. Siaga Yetno. Kok ya sing apik. Sameka. Kia. Kita sambut leluhur kita. Wis ya. Apa dhewe mak Aku kok elek ya. Hah? Nesopote. Kudune ora ngene iki ya Bu, Piye? kudune iki yo paling ora iki apa? Kok sembrono kok iki karo wong sepuh kok ya. Mbah uripku kok mung do disemberanan. Aku ya wis urip di sembranani leneng kene lenggah kuwi ngerti Kok ora sik- sing didepi godhong gedaglek. Kok sik tak tekon sik lha jenengan disembranani seneng ora? Ya seneng jan. Lah kene kok Ora. Ha iki wis nyembranani aku kok. Nonton sing nanani mboten? Heh? Sing tenanan nonton mboten? Ora ana kabeh ming arep dienggo ngono. yo hapus-hapus. Weh, nek cara basane kene nggo tambul. Sing seneng karo aku ki ming lelaki hidung belang. Berarti sing serius-serius ki ora nek Bu. Ya Kaya mesake temen ta ya. Paling lah yo paling ora le tambul iki karo mambu sawo ngono lho.
Lah nek ora ngene ora do gelem. Kudu aku lamaran. Anu Mas, mboten sah melu ngeten nggih Mas nggih. Wah nggih. Mboten satunan mboten angsal mboten ampun ngeten mawon Mas. Ora lek kowe nempel ya oleh kok. Iki putune barang ya ditawani. Nggih. Ya ning guyon. Nggih. Ah nggih. Oh nek tenan ngono ya mangkat Tenan Bu. nggih Tenan paribasan. ya iso malah tak nggo jam. No, tenan Mas, paribasan tuku telo ning pasar Ngaglik. Iki arep tuwa iso nggo kledhek-kledhek, tenan Mas lumayan. Ora kok geguyon ya Mas Nggih, Gading. guyon. Tas bagus dhewe. Mbok ajeng jamu Pak Geter. Wah, aku iki. Ampun Mas Gading. Aku gelut. Aja. Rawani aku. Nggih, pun kersaken lewung Bu. Nggih, dibantu nggih. Waduh, nganti kok Pak Tarno dibantu. Dadi apa? Prok. Sapa Pak? Sulap niku pesulap. Pesulap. Tolong dibantu ya, ngoten niku. Tak sulap apa ya namu? Cilik dadi gedhe engko. Ayo Tot, mangkat Tot. Kok ngerti ya? Aku ki ya butuh pesulap e. Kowe ta sing dong lek nang ngendi? Iya. So. Gah. Aku ra gelem. Enggak Bu, mang sulap Bu. Ya gelem kowe karo aku tuwa. Yo. Iya tak golek bambu sawo sik aki mbok menapa engko. Nah ora iso kilap. Dati. Yo ketoke dadi. Ayo. Wey. Dadi tulung. Iki dadi kayak goleke bakul. Ayo wis dadi. Goleke bakul wis dadi lur. Ayo Bu Pras, Ayo Mbak Ika. Monggo. Masuk. Wong bagus kantilan Godho aku apa kowe pinten yang dalu Mbak Ika. kinor Sake kal. Kali. Datan bisa
carane ngendhek ngono. Oh. Ngono beda-beda ya karo polahmu ya. Ya beda lah padha tenan ora ana wong nyilih ngendheke. Ning ya oleh ngendhek kok saya ya. Lah pripun? Ya nek wis rampung mandeke. Lah niku rasa dikon genah nek niku. Umum nek pun rampung wong ngecor iki gini rampung ya mandek. Kene kuwi rung rampung le ngecor ya mandek kapan kae. Oh nika kula pas kesel soalnya. Ayo Gatot nih ngoten niku. Heeh to. Ora tau rampung nek Gatot. Kesel kula niku. Nggih kula. Biasane tak anget kita pangan sesuk meneh. Ngapa Parjo? Seneng ku ngene lho aku ki tukang mancing iki sing nyokot ki kono-kono ngono seneng. Moh, ku akon-akon kok bayar. Ye, dirembukan dhewe. Ngene iki Pak Gisman. Aku 250 ngono kuwi to. Ora apa-apa selawe we tak lakoni. Oh ya aja murah-murah lho Bu. Wis ben tuwa ki murah enak. Sabda pandita ratu maksiramu gatya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Sing sayuk rukun. Mekaten mangga pintes jadilan Bapak kaping kalih. Sampun dipun aturaken nggih. Menawi kirang marem benjang Bapak kaping 3 pun lajengaken. Matur nuwun. Ketua jadilan ngono kuwi Pun niki wis. Ampun, wah niki. Oh ya Niki enten napa? Ana nganune to? Ya kene ya. anune iki apa? Ya nganuku maksudnya. Kene. Piye nganumu piye Bu? Jatah nganti kok raskin jatah. Oh niki. Oh lho Bu. Aja dicatet ya, Mas. Mboten. Ha piye? Kok gak ketertarik karo aku kele ngematke. Ora. Aku Go iki niki sik. Tertarik. Aku ile ngematke rada nyolowati. Pandangan iki Pun. piye? Iki ku arep serius ora? Ayo Bu, tandangi Ket Bu. momeng Serius. ket momeng dinalnulke lah kene. Ampun kok. Meng tok atong ketok. Niki maksudnya Ngono kok. jadung iki karo mikir. Soal iki. Nggih, sami-sami. Alhamdulillah. Malah saking- padha karo sing ngrebab. Apa sing Bar dinae rokok kok. Wah, sukses ya, Le.
Sing semangat. Wah, Nek ora dinehi piye, Mas? gelut e mau. Ngene, elane siji, mane gelut. Nggih Kagem Mbak Linda saking Singapura matur nuwun mugi-mugi berkah barokah. Sing ora ngekeki ya ora usah didongake ya. Ya sampun nuwun Mas Gatot. Ji, Mbok Bilih menika pamundutan sampun sedaya nggih. Sampun telas. Ji, alhamdulillah menika dulur-dulur mriki nika ngarep-arep pengen mirsani Mas Gading leres nggih. Wah, tenan Mas nika Mas. Wah, nggih. Nggih. Monggo pun lajengaken Nggih. pelok isine pelem kula ampun diolol nggih ampun dialem. Raminten ketiban boto ngapunten menawi kathah lepat kula. Nggih. Nek mangan pelem ampun dicampur gre nek kirang marem insyaallah kapan-kapan ketemu meneh. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Ika kali Pak Om napa? No. Om mawon nggih. Om mawon, Sing gaul. penak Om. Nggih. Om ngoten mawon. Nggih, matur sembah nuwun. Wis iki no, iya, Mak. Kan ngopo awak dhewe? Mbuh. Ayo neruske laku. Ayo, kae kalau nonton Ledo Budalan kae lho, ndi to, Mak? Kae. Oh iya. Ya kayak nyerak rono karo nonton. Ya ayo, Mak, tak derekke. Saweko risapate Hanata prajurit baris nyawiciku malang kalonge tekad pindo alun samudra katiuping marutawar lawan kuntur ketur wasaweko ya sepuda
Waduh. Waduh.